janjine tansah dielingi wis janjine padha nindakake adan mus ngumandhap wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur asar salat sayekti ngedoke tindak munkar magrib lan isya cakape prayogane ditambah salat sunah sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabaran tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besokmu masuk war nggih matur sembahun dhumateng para kadang-kadang ing sampun paring wujudipun kegendingan satawis saderengipun nglajengaken tata adicara wonten ing kalodhahan sia menika ing mriki kawula pinangka sesulih saking kanca-kanca Singa Sinopati Jaya Manggala kalih jiwa manuhu marak sowan wonten dalemipun Bapak Prapto kapoleh taos lipur wonten ing kalodhahan sia menika ning sederengipun kawula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun kunjuk dhumateng para tamu para rawuh ugi para pamirsa sedayanipun mliginipun keluarga ageng saking Bapak Prapto ingkang wonten ing kalodhahan sia menika ingkang hamegugati wonten ing laladan lembah mriki saderengipun nglajengaken tata adicara wonten ing kalodhahan sia menika monggo kita sesarengan nganjukaken raos puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos dinipun apa wonten ing ari kalanggan sia menika kula saha panjenengan sami tasih ginanjar karayon kalujengan sehingga saged makempal wonten ing mriki panggenan kanthi kawontenan sehat wal afiat boten manggih aral setunggal punapa pramila pepanggihan ingkang kebak ing karomatan wonten ing sia menika monggo kita ikraraken kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi
kula saha panjenengan sami pikantuk sahabatipun benjang wonten ing yaumul akhir. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para tamu, para pamirsa sedaya matur sembah nuwun wonten ing ari kalenggahan siang menika panjenenganipun Bapak Prapto Saklawangsa anjenipun tasakuran walimatul khitan utawi sunatan. Sunatan inggih menika Adik Alvaro Akhel Davin Putra Sasongko. Bapile di Alvaro sasampunipun dipun kitan saged dados putra ingkang soleh ngabekti dumateng tiyang sepuh kekalih tumrapipun agami negari. Ugi sak pengkerimpun anggenipun tasakuran wonten ing siang menika Bapak Prapto Saklawangsa tansah pinaringan panjang yuswa gampil anggenipun pados pangmampa jiwa wonten ing tembe wingking. Ugi ing mriki kawula pinangka sesulih saking kanca-kanca Singo Senopati Jaya Manggala ugi kanca-kanca saking Jiwa Manunggal Manunghu. Nah, yo tanah yo lagi pedhok pisan yo ngene iki gretolan. Ugi kalian kanca-kanca dulur kerja ingkang sampun rawuh wonten ing kalodhan siang menika matur sembah nuwun. Urip tansah kaya ngene omah-omah wis ra nonton rame hatiku tansah nolongso udan tangis sasaca pendino tak gundeni tak tresnani ora ngira mung tansah ngapusi nangis hatiku nangis nelongso yen kelingan tresnamu digawe lara nangis hatiku nangis nelongso ninggal aku ngebot kita rowo iya lilo aku kudu lilo lilo kowe kira buat wong liya natyan uripmu wis kaya kaya eling atiku badesa apa kabeh lelakonku kowe teka nglarani hatiku urip tansah koyo
kaya ngene omah wis ra tentreme hatiku tansah nelongso udan tangis sasat saben dino tak kondeli tak tresnani ora ngira wong tansah ngapusi nangis hatiku nangis nelongso yen kelingan tresnamu digawe lara nangis hatiku nangis kasiksa ninggal aku ngebone karo wong lilo aku kudu lilo kowe dirapet wong liya nadyan urip kowe kaya kaya eling hatiku kaceso jroning ati aku ana tresno apa sliramu ra teko yen kangenku tanpa upama tanggal 19 sasi telu gawe kangen rasane hatiku yen pengira iso turu tansah kelingan sliramu wong ayu aku ora bakal nalika sliramu pamit bali udan deras lari nganti aku marem jroning ati
ning ati aku ana tresno apa sliramu ra krasa kangenku tanpa upama tanggal 19 Juli gawe kangen rasane atiku yen dadi ora bisa turu panuwun sliramu aku ora bakal nalika sliramu pamit bali udan terus sejalari nganti aku marot jroning ati breng kuning dadi saksi ana ngemplak desa Purwosari apa sliramu ra ngerti breng kuning gawe kangen ning ati nggih menika mawon lagu-lagu saking kanca-kanca Senopati Jaya Manggula ingkang sampun caos lelipur wonten ing kalodhan siang menika. Ugi ngaturaken wilujeng rawuh dumateng panengkuyungipun para kadang-kadang sutresna ingkang wonten ing ari kalengan siang menika anggenipun tasyakuran Bapa Prapto sakala wangsa anggenipun ngeslamaken ingkang putra mugi-mugi purwa madya hingga sana anggenipun tasyakurane mengki tansah manggana luwujeng kalis ing sambi kala pramila saking menika ketengelipun para kadang-kadang jati langgenipun ngadi busana dereng paripurna pramila dipun sekecakaken anggenipun lelenggahan kanthi mirunggan menika wonten lelipur sawetawis saking kanca-kanca Senopati Jaya Manggula wonten ing ari kalenggan samenika pramila sumangga dipun kancani gedhe-gedhe ya Ayo, kekeke.